Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah kita lanjutkan sampai pada masih permasalahan tentang budak mukatab. Wa min hadzal babi lan iku sanging kilah bab ikhtilafuhum mutasalayane fuqaha, perbedaan mereka fi halil mukatabi. Apa to iku wenang kanggo budak mukatab ayang keha utawi yen to nikah sapa budak mukatab au yusafira utawa bepergian sapa mukatab bi ghairi izni sayyidihi kelawan tanpa izine bendarane mukatab. Faqala mongko ngendikan sapa jumhurul fuqaha laisa ora ana iku lahu wenang kedue mukatab apa yang keha yen to nikah sapa mukatab illa bi izni sayyidihi kecuali kelan izin bendarane, tidak izin se. Wa bahalan ngolai sapa ba'dhum an nikah ing nikah lahu kanggo mukatab mau ai bi ghairi izni sayyidihi. Ada dua pendapat. Di mayoritas tidak membolehkan kecuali dengan izin. Wa amma safaru anapun ta lunga ade maksudnya iku fa abaha mongko ngolehi ing asafar lahu kanggo mukatab sapa jumhuruhum mayoritas fuqaha, tapi wa mana alan nglarang hu ing safar sapa ba'dhum wa bihi lan kelawan mana amau kala ngendikan sapa Malikun Malik ndak oleh. Wa abahalan ngolaihu ing asafar mau sapa Suhnun min ashabi Malikin sang murid-murid Imam Malik. Walam yujiz lan orang ngolaihi ngono sapa Suhnun isaidi kanggo bendoro ayastarito ing yen to nyaratake sapa sayyid hu ing izin mau harus izin misalnya alal mukatab ingatasi budak mukatab. Jadi Sunan membolehkan untuk bepergian tanpa seizin. Wa jazalan ngolaihi ing as-safar mau sapa Ibnu Qasim tapi fi safaril qarib ing melungan sing cedhak. Wala illatu utai alasane fi man in nikahi ing dalam nglarang nikah kepada mukatab mau iku anau saat nikah uta anau saat kelakuan we iku yukhafu dikhawatirke apa iyakuna yen to ana apa zalika mungkinlah nikah iku jariatan jadi alasan ila ajihi maring tidak mampunya mukatab untuk nyicil. Marak kene duit entek bojoku pengen tuku iki akhirnya apa ora iso nyicil. Makanya dilarang. Wala illatu utai alasane fi jawazi safar ing dalam diperbolehkan nelungan iku annabihi saat ini kelawan as-safar utang ini an iku suhne kelakuan bi kelawan safar iku yakwa jadi kuat ngono sapa al mukatab ala takassubi ngatasi berusaha bi adai kitabati dalam nyaur kitabae mukatab ya bil jumlah secara global. Balil ulama mongko iku kedua ulama fi hadil masalah. Ing dalam kila masalah salah satu aqwalin utawa telung qaul.
Ahadiyah itu salah sini salasa iku anna lil mukatab. Saat meniku menang kedua budak mukatab apa ayu safiro. Yang terlelungan sapa mukatab bi izni sayyidihi. Kelawan idine bendarane mukatab wa bi ghairi iznihi lan kelawan tanpa izin mukatab. Wala yajuzu lan ora kena apa yastarito. Yen to nyaratake ngono sapa sayyidihi alaihi ngatasi mukatab. Allah yusafira yen to ora lelungan sapa mukatab. Wa bilan kelawan iku wau lil mukatab ayu safir qala ngendikan sapa Abu Hanifah wa Syafi'i. Wal qaulu tsani ta qaul sing nomor loro iku annahu saat meneklakan iku laisa ora iku lahu wenang gede mukatab apa ayu safira yen to lelungan sapa mukatab illa bi izni sayyidihi kecuali kelan izine bendarane mukatab wa bilan kelawan laisa lahu ayu safir qala ngendikan sapa Malik. Ya salisu te pendapat nomor 3 iku an-nabi mutlaqi akdi kitabah. Saat temui kelawan mutlaqi akad kitabah iku lahu wenang gede mukatab apa yusafira yang terlelungan sapa mukatab illa ayyastarito kecuali yang nyaratake alaihi mengatasi mukatab sapa sayyidu bendarane mukatab Allah yusafira yang ora lelungan sapa mukatab. Wa bilan kan qaul harus mukala ngendikan sapa Ahmad wa Sauri wa ghairuhuma. Jadi ini kabeh ini balik ning kemaslahatan ya. Maslahate piye? Ya mungkin piye ya. Sing maslahat piye memang tetap beda-beda antara mujtahidin ya. Wa min hadzal babi lan iku sang ikhtilaf bab. Ikhtilafu mutawassilana fuqaha fi halil mukatabi. Apa ta dalam apa ta iku wenang gede mukatab? Ayu katiba utawi ento akad kitabah ngono sapa mukatab abdan ing budak lahu kedue duwe mukatab. Fa ajaza memulai zalika ing guna ayu katibamu. Sapa malikun malam yurud selagi ora ngarepake ngono sapa mukatab bi kelawan ayu katibamu al muhabata ing nyembrono ing dalem apa jenenge akad kitabahmu. Wa bilan kelawan lil mukatab ayu katiba abdan qala ngendikan sapa Abu Hanifah wa Sauri wali Syafi'i lan iku kedue Imam Syafi'i qaulani utawi ana qaul loro ahadu mau ta salah sine qaulan iku isbatul kitabah netepake kitabah wal akharu utawi qaul sing liya iku ibtaluha dibatalke akad kitabah maring budake mukatab di budak. Sak janjane melihat kuwi wae ya. Kok dadak di budak? Mbok wis budake didol kanggo nutup akad kitabah ini kan beres. Kenapa tidak begitu? Wa umdatul jama'ati itu pedomane jamaah. Iku annaha satune al-kitabah akad kitabah iku aqdu muawadatin. Akad tukar menukar. Al maksudu kang utawi sing dituju minhu sange akad iku talabur ribhi golek keuntungan. Fa asbaha menyerupai akad kitabah sairal uqudi ing sekerine pira-pira akad al mubahati kang diperbolehkan minal bai'i wasyira. Tapi terus malah dengan begitu jadi tertunda bayari ditabahi mau. Ya mestinya salah satu persoalan diselesaikan dulu. Wa umdatu syafi'iyati utai pedomane syafi'iyah iku annal wala asatne hak wala iku liman kanggo wong tako kang merdekake sapa man. Wala ahal ora wala iku maujud lil mukatabi kanggo budak mukatab. Di annahu krana saat mukatab iku laisa ora sapa mukatab iku bihurrin mau merdeka
Wa tafakulan sepakat sapa fuqaha ala annahu ing atase satune kelakuan kula ya juzu ora wenang. Li sayyidi kudu bendara apa intiza'u syai'in. Menarik sesuatu mimali sang bodone mukatab. Walal intifa'u lan orang ngalap manfaat minhu saking malihi bisya'in lan suci-suci. Nah sekarang problem lagi itu gini, ono budak wedok bilang sama bendorone, Pak Bendoro, saya mau akad kitabah. Ya wis. Lah bendorone iki bingung, kan seperti kemarin Imam Malik melihat budak mukatab itu kalau sudah akad kitabah itu baina-baina. Maksudnya baina-baina itu gimana? Di tengah-tengah antara semi budak dan semi merdeka. Karena wis lunas kan merdeka. Semi budak, semi merdeka. Lah padahal nak budak wedok ora kena dikumpuli karo bendarane. Problemnya sekarang budak wedok mau wis akad kitabah. Apa isih kena dikumpuli karo bendarane? Baktala pulang sulaya sopa ulama Biwat isayidi dalam mulai jima bendoro amatahu ing budak wadone sayyid al-mukatabat kang akad kitabah pasara mong dadeni sapa al-jumhur ilaman ing zalika ya dilarang to ya ora diolahi ora sakake dene iya wong dene wis akad kitabah hari. Waqala ngendikan marang mengenal wat Sayyid Ahmad. Waqala ngendikan sapa Ahmadu wa Dawud wa Sa'id bin Musayyab minat tabi'in. Zalika utan mengenal wat Sayyid Ahmad al-Mukatab iku jaizun. Tapi iwastarata nalikane nyaratake sapa Sayyid hu ing bati alih ngatasé Ahmad. Mene ngene kudu disyaratke. Kowe tak akad kitabah wis tak diskon. Bisa aku tuku 50 juta, wis awakmu apa jenenge 40 juta ae. Tapi sepanjang kamu belum lunas bisa tak kumpuli loh. Nah ono perjanjian ngono kena dari Imam Ahmad, Dawud dan Sa'id bin Musayyab. Wa umdatul jumhuri cerita tentang budak ya bane terus. Kepengen dibudak ngono ya. Ada perang kalau negara kafir kena Indonesia diserang dah. Kalau Australia misalnya. Nah, terus pas orang-orang kita yang ketangkep oleh Australia dijadikan tawanan dan dijadikan budak. Maka tawanan dari Australia bisa kita jadikan budak. Masuk dalam al-mu'amalah bil misl, memperlakukan sama. Oh, tapi awakmu cilik musuh wedok Australia gede. Bismillahirrahmanirrahim. Wa umdatul jumhuri utai pedomane jumhur iku anahu kenapa jumhur melarang terus akad kita apa ya wis aja diganggu-ganggu anahu satune wat usayyid amatahu mau iku watun sebuah wati jima taqau kang tumiba apa al-furqatu perpisahan bi dalam batun ila ajalin atin maring mangsa sing bakal teka fa asbah monggo nyurupani ngono apa watu sayyid amatul mukatabah mau an nikah ing pernikahan ila ajalin maring mangsa tertentu wa umdatul fariqi tsani utai pedomane kelompok sing kedua iku tasbihuha nyerupake mukatabah mau waten sing akad kitabah bil mudabbarati kelawan budak mudabbar wa ajma'u yo ora iso ya beda wa ajma'u lan sepakat sapa ulama ala anna ing atase satune mukatabah tak budak mukatamu ternyata orang mampu bayar sesuai perjanjian akad kitabah
In ajazat lamun ora mampu ngono sapa mukatabah, ya halal monggo halal pewatuha karena dia jadi budak lagi ya. Budak murni lagi. Waqtara falan sulaya sapa ladina wong akeh manau kang padha nglarang sapa ladin. Zalika imun wajima mawati ila wati'a. Lah nak momo ngikuti kaule jumhur. Budak mukatabah ora kena dikumpuli. Dumadaan bendarane tetep ngumpuli. Hakim nganggo pendapate jumhur. Terus diapakno ya hukumane apa ora? Alaihi apa to iku wajib ing atase sayyid bendarane hadun utawi kudu dihukum amlau ta ora. Faqala mongko ngendikan sapa jumhuruhu la hadda ora ana hukuman iku mujud ali ing atase sayyid. Ora kena haram tapi ora ana hukumane. Li annahu krana satune sayyid atau li annahu krana satune wati mau jima mau iku watun padha karo wati bisubatun lan subah. Waktu ngendikan sapa ba'dum sebagian jumhur mau alaihi wajib ing atase sayyid al haddu ta dihukum. Waqtalafu lan sulaya ngono sapa ulama fi ijabis sadaqi ing dalem wajibake mahar laha kanggo sapa jenenge mukatabah. Wal ulama utawi mayoritas ulama fima ing dalem barang alam aku wis ngerti ala annahu iku ing atase sak temene kelakuan fi ahkami dalam hukum-hukume sayyid mau asyariyati iku ala hukmil abdi ala sunat fi ahkami dalam hukum-hukume al-abdi asyariyati kemudian syarak budak mukatab mau lho ala hukmil abdi ing atase hukume budak misal tolak di halis padane tolak wa syahadah lan persaksian wal had lan hukumane wa ridalika lan liyane mengkono tolak sak teruse mimma sanging barang yaktasu jadi khusus bi klatma sapa abdu hamba. Kalau ditilik bahwa budak mukatab itu kalau tolak misalnya persaksian hukuman masih disamakan dengan budak murni. Wa min hadzal babi lan iku termasuk pembahasan iki lah bab ikhtilafuhum utawi surayane fuqaha fi bai'i dalam adal mukatab. Wong wis akad kitabah didol. Faqala mengondikan sepal jumhur la yuba'u ora kena didol sepal mukatab budak mukatab kecuali ya ada kecuali nih boleh dijual illa bisyarti ayyabqa kecuali kalau syarat yang tetap sopal mukatab ala kitabatihi ing atase akad kitabah mukatab inda mustarihi ana sandinge pembelinya mukatab ngeten mamane ali wis akad kitabah ya 50 juta budake nyicil selama 50 bulan 1 juta lagi 5 bulan didol karo Umar itu tidak boleh kecuali kalau ada syarat gini Umar iki tak dol karo awakmu tapi kamu engko kudu tetap melangsungkan akad kitabahnya dia nak dene wis nyicil ping 5 isih kurang 45 di cicilan. Nak kayak gitu boleh. Nah, ada lagi sebagian ulama mengatakan waqala ngendikan sama ba'dhum sebagian fuqaha bai'uhu utai adal mukatab iku jaizun kena malam yu'adi selagi ini urung tau nyicil sapa mukatab syai'an ing sujudi min kitabatihi saking akad kitabahe mukatab. Lah iku nak dene urung dicicil urung nyicil blas kena didol. Ana sebagian ulama ngono. Li anna barirata krana sak barira iku bi adidol apa barira. Walam takun hale urung ana sapa barira iku adat nyicil sapa barira min kitabatiha sing akad kitabahe barira syai'an ing sujudi.
Wa qala ngendikan sapa ba'dhum sebagian fuqaha, idza radiya nalikane ridho sapa al mukatabu budak mukatabe bil ba'i kelawan didol ya jaza moko kena ngono apa bae. Wa wa utawi idza radiya mau iku qaulu Syafi'i. Li anal kitabata karena saat akad kitabah indah umum Syafi'i iku laisat ora napa kitabah iku bi aqdin lazimin akad yang lestari harus terus fi haqqil abdi dalam hak budak. Waqta jalan ke hujah sapa Syafi'i ya hadis Barirah. Izbiat karena wis didol ngono apa Barirah. Wa ya halate Barirah ku mukatabatun budak wadon mukatabah. Wa umdatu man utai pedomane ulama lam yujiz kang ora ngolehi sapa man be al mukatabi ing adol budak mukatab iku ma barang. Fi zalika iku ing dalem mungkon rabe min naqdul ahdi utawi sebagian sangka nuwayani janji. Waqad amara hal temen perintah sapa Allah taala bil wafa'i kelawan nuhoni bi kelan janji. Wa hadhil mas'alatu ta ikilah masalah iku mabniyatun dibangun ala halil kitabatu. Apa to ing arase apa to utawi akad kitabah iku akdun lazimun yang lestari terus amla apa to ora. Waqtala bulan sulaya sapa ulama fi bai'il mukatabah. Ing dalam adol budak wadon mukatabah. Faqala Syafi'i wa Abu Hanifah la yajuzu ra kenapa zalika mukatabah. Wa ajazalan ngolaiha ing bai'al mukatabah sapa malikun. Wa ra'a lan ningali sapa malik asyuf'ata ing syuf'ah biha ing dalem bai'ul mukatabah mau lil mukatibi kanggo bendoro sing akad kitabah. Wa man utai sapane wong ku ajaza lamun ngolai sapa man zalika ing ono bai'ul mukatabah iku syabbaha nyerupake sapa man bai'aha ing adol mukatabah bibai idaini kelawan adol utang. Wa man utai ucapane ulama iku lam yujuz ora ngolai sapa man zalika ing ono bai'ul mukatabah iku ro'a berpendapat ngono sapa man hu ing bai'ul mukatabah min babil gharari ingkang termasuk tipuan. Wa kadzalika lan iku dina mungkon-mungkon syabbaha mau syabbahan nyerupake sapa malik asyuf'ata ing syuf'ah biha ing dalam mukatabah bi syuf'ati kelawan syuf'ah fi daini ing dalam utang. Wa fi dzalika lan iku ing dalam mungkon lah syuf'ah fi dain asaron utawana riwayah anin nabi sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akni ngersake sapa ingsun fi syuf'ati ing dalam hak syuf'ah fi dain ing dalam utang. Wa madhabu malikin utai madhabi malik fi bai'il kitabah ing dalam adil kitabah iku annaha satune bai'ul kitabah iku ingkanat lamun ana apa bai'ul kitabah iku bizahabin kelawan mas annaha satune bai'ul kitabah iku tajuzu wenang ngono bai'ul kitabah bi ardin muajjalin kelawan barang sing segera kontan la muajjalin ora sing nganggo kredit. Lima krana barang yat khulum lebu apa ma fi zalika ing dalam kono lah muajjal iki sing nganggo hamzah minad daini bidain termasuk adol utang lawan utang. Wa ing kanat lamun ana apa kitabah iku bi ardin lawan barang kana ana apa sirauha tukune apa jenenge tukune ardun mau biwadin iku kelawan emas au fiddatin to perak muajjaleni kang kontan karone au bi ardun utawa kelawan barang mukhalifun kang bedani. Wa iza bismillahirrahmanirrahim wa iza ataqa lan kane merdekake ngono sapa budak sapa sayyid pawalauhu mongko utawi walae budak mau iku lil mukatibi kanggo wong sing akad kitabah la lil mustari ora kanggo wong sing tuku. Wa min hadzal babi lan iku setengah-setengah kilabab hal li sayyidi utai masalah hal li sayyidi
hal sayyidi apa to iku wenang kedhe bendara ayu jubira utawi yen meksa sapa sayyid abdahu ing budake sayyid alal kitabati ing atas akad kitabah amla utawa ora yo khilaf meneh. Ini kembalinya nih masalah nih masalah piye. Wa amma syurutul kitabati anapun syarat-syarat kitabah iku faminha. Monggo iku setengah-setengah syurutul kitabah syar'iyyatun utai syarat yang syar'i. Ya utai syar'iyyah iku min syuruti sihhatil aqdi. Termasuk syarat-syarat saya akad. Wa qad taqaddamat hal temen dhisik apa syar'iyyahmu. Inda zikri arkan kitabati nalika nyebut rukun-rukun kitabah. Wa minha lan iku setengah syurutul kitabah syurutun utawa syarat bihasabi taradhi kelawan memperhitungkan saling ridho. Wa hadhi utai bihasabi taradhi iku syurutun syarat, biro-biro syarat. Minha iku setengah syurut mau utai barang. Yufsidi iso ngrusak apa ma'al akda ing akad. Wa minha lan iku diantara syurut mau utai barang. Idza tamassaka nalikane berpegangan jatuh musika di mabni ke majul jatuh musika nalikane dipegangi apa biya syurut afsadat monggo ngrusak apa asyurut al aqda yang akad wa idza turikat nalikane ditinggalke apa syurut sahha monggo sah apa aqdu akad wa minalan iku setengah syurut syurutun jaizatun utawi syarat-syarat sing kena ghairu lazibatin kang ora wajib. Wa minalan iku sing syurutun utawi pira-pira syarat jaizatun kena tapi lazimatun kang wajib menetap. Wa hadhihi utai kabeh mau al-madhkura kulluha ya hadhi ya hadhi iku mabsutatun di beber fi kutubil furu'ing dalam kitab-kitab fikih. Walai salan ora ana apa kitabuna kitab ingsun hadza ya kitabuna iku kitab furu' kitab-kitab cabang. Wa innama huwa mesti kitabuna iku kitab usulin. Tapi nyatane winginane masalah-masalah mazhab Maliki ngadek detail banget nih. Ya kadang-kadang ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyurutu utai pira-pira syarat. Allati tufsidu kang iso ngrusakke apa syurut al-aqda ing akad bi jumlah secara global. Iya ya asyurut iku asyurutu pira-pira syarat. Allati hiya kang utawi asyurut iku biddu syurutis sihah. Sewalike syarat-syarat keabsahane. Al-masyru'atu kang disyaratake fil aqdi dalam akad. Wasyurutul jaizah utai syarat-syarat sing diolehi. Iya ya syurutul jaizah iku allati pira-pira syarat la tuaddi kang ora nimbulke apa allati ila ikhlalin maring gawe cacat bi syurutul musahhiha kawan syarat-syarat sing ngesahake lil aqdi maring akad wala tulazimu lan ora netepi apa allati ha ing syurutus sihah musahhiha fa hadhihi jumlatu mongko ikilah kelompok iku laisa ora ana iku yaktarifu apa kelakuan iku laisa ora ana apa kelakuan iku yaktarifu berbeda sapa al-fuqaha fi dalam hadil jumlah wa inna ma yaktarifu nang mesti padha berbeda sapa fuqaha fi syuruti dalam perkara syarat likhtilafihim krana sulane fuqaha fi ma dalam barang wa utaima minha sang syurut iku syartun dadi syarat min syuruti sihah aw laisa ora ana apa ma mau iku minha termasuk syurutus sihah wa hadza utai kilah ma iku yakhtarifu sulaya apa ma bihasabil qurbi kan mempertimbangkan cedake wal budilan adoe min ikhlaliya sing oleh gawe cacat maring syurutus sihah oleh gawe cacat apa jenenge syurut mawon bi syurutus sihati kelawan syarat-syarat keabsahane. Walidzalika lan krana arah niku wau bihasabil qurbi wal bud ja'ala wis dadekake sapa malikun Imam Malik jinsan salisan ing jenis kang nomor 3 minas syurut saing pira-pira syarat wa ya uta jinsan salisan iku asyurutu pira-pira syarat alati ya syurut intamassak aja ana failisan intamassak lamun berpegangan biya kelan alati
sapa al mustar itu wong sing nyaratake fasada mengrusak apa akdu akate wa illam yatamasak lamun ora berpegangan sapa al mustar biha kelawan surut jaza moko kena napa al akdu wa hadza utai kira perkara ku yang bagi sedya apa antaba main memahami sapa siraha hu ing hadza fi sairil uqud syar'iyyah ing sekiranya kata-kata syar'i. Wa min masailihi mongko iku di antara masalah-masalah fuqaha al-masyhurati kang masyhur fi hadzal bab. Idza sytarata utai masalah idza sytarata. Nalikane nyaratake sapa sayyid fil kitabati ing dalam akad kitabah syarton ing syarat min khidmatin nyatane sing dilayani. Ngene yo kowe tak akad kitabah 9 juta. Ning kowe kalau nek esuk khidmah nglayani apa mene. Nyapu to apa. Au safarin utawa lelungan. Au nahwi utawa sepadane safar. Wa qawiya lan mampu ngono sapa mukatab ala ada inujumi ing atase bayar cicilan-cicilane mukatab. Qabla mahil li ajal kitabah sadurunge buan tumukane mangsane nglunasi kitabah. Hayu taku apa toh dimerdekake ngono sapa apa mukatab mau amla ta ora. Faqala mongko ngendikan sapa malikun wa jama'atun. Zalika syartu utai mungkin ora syarat iku batilun. Syarat ku batal. Tapi wayu taku lan dimerdekake sapa mukatab iza adda nalikane wis nyaur sapa mukatab jami'al mali ing sekabehane bondo. Wa qalat lan ngendikan sapa Taifah. La taku ora dimerdekake sapa mukatab hatta yu'addiya sehingga mbayari sapa mukatab jami'al mali ing sekabehane bondo kitabah. Wayak tilan nekani sapa mukatab bidzalika syarti kelan menggunakan syarat. Jadi semesti ora kena ana tambahan embel-embel. Kowe aku tak akad kitabah ya, tapi kowe kudune 2 jam ngewangi aku nek esuk ora kena. Akad kitabah cicik akad kitabah ngono wae. Ya. Ya, memang ada sebagian ulama membolehkan pakai syarat itu. Bagi yang tidak membolehkan syarat itu syarat yang batal itu. Yang tidak membolehkan. Yang membolehkan tidak batal katanya. Boleh ada syarat gitu. Tapi itu yang memberatkan mukatab toh. Saya mukatab kok esok kon ngewangi sik 2 jam 3 jam. Dan nanti kalau dia mau kerja di tempat lain kawanan, ya. Kawanan ditolak. Lah bagaimana dia bisa nyicil? Dia ada kewajiban nyicil masalahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Layak dia bizalika syarat. Wa utawi niku wau la yuk taku mau iku mari yang diriwayatake an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annahu satune mukatab iku annahu satune Umar iku ataqo terus merdekake sapa Umar merdekake raqiqal imarah ing budake kekhilafahan menawa iki maksude. Basyarata nyaratake ngono sapa Umar alaihi ngatasi mereka itu raqiqal imarah ayakhdumu. Ing yen padha melayani sapa raqiq al khalifah yang khalifah ba'da salasi sinin ing dalam sausé 3 tahun. Tapi riwayat ini apakah benar atau tidak? Tor ini masalahnya apa? Di sini tidak ada pernyataan apa jenenge harus bayar sekian. Jangan-jangan ini memerdekakan tanpa kitabah, tanpa nyicil. Hanya sekedar gini. Kowe nglayani 3 tahun kas, ngono wis 3 tahun tak bebaske misalnya. Nah itu padha karo budak mudabar nanti itu. Tidak terkait dengan budak mukatab. Pak mukatab kan ono regane, ono cicilane. Mana ada cicilan di sini? Tidak ada. Walam yakhtalifu lan Rasulullah sapa ulama annal abda
saat ini budak iku ida takon alikane merdekake hu ing abet sapa sayyidu bendarane abet ala ayah dima ing atase yen to nglayani sapa abet hu ing sayyid sini nak ing dalem pira-pira taun annau saat ini al abet iku layatimmu ora sempurna apa itu merdekane abet illa bi khidmati tilka sinin kecuali kelan melayani mungkinlah pira-pira tahun. Tapi ini kan bukan mukatab ini. Walidzalika qiyasi lan marang mengkenah kias. Lan iku marang mengkenah kias. Qaulu man utai pendapat wong kala kang ngendikan sapa man. Inna syarta satune syarat iku lazimun tetep. Bahadil masail utai kira-kira masalah al-waqi'atu yang terjadi al-masyhuratu masyhur iku fi usuli hadal kitab itu pokok-pokok ya kitab wa hauna lan iku dan kene panggonan masailu utai pira-pira masalah tuzkaru kan disebut apa masail fi hadal kitab wa hiya halul kai masail iku min kutubin ukhra sing kitab-kitab dia wa dalika utai mengenal masail iku anna satune al khoslah iku iza zakartu nalikane wis nyebut sapa ingsun fi hadal kitab Zukirat harus disebut menapa masail ala anna yang atas saat ini masail kufuru'un pira-pira cabang masalah tabiatun kang ikut lil usuli mereka kaidah-kaidah fi dalam kitab. Wa idza zakartu nalikane nyebut sapa ingsun bi ghairi dalam selain iki kitab. Zakartu mongko nyebut sapa ingsun ala anna yang atas ini masail iku usulun pira-pira pokok. Walidzalika lan krana ara ini kok zakartu mau. Karena ana apa aula sing luwih utama iku zikroha nyebut masail fi hadal kitab. Famin zalika maka iku di antara masail ikhtilafu mutawassilane fuqaha. Iza zawwaja nalikane ngrabiake sapa sayyidu bendara bintahu ing anak wedoke sayyid. Min mukatabi sange budak mukatabe sayyid. Summa mata nuli mati sapa sayyidu bendarane. Warasat lan mewarisi. Lan mewarisi ing sayyid sapa bintu anak wedoke. Faqala mengendikan sapa Malik wa Syafi'i. Yang fasikhu dadi batal apa nikah nikah. Li annaha karena saat ini bintuhu mau iku malakat memiliki sapa bintuhu juz'an ing sebagian minhu saking bojone mau minhu sang budak mukatab wa milku yaminil mar'ah utawi pemilikan perbudakane wong wadon iku muharramun diharamake. Wong wedok kok duweni budak, budake bojone dekne. Lah bojone dekne budak mau apa jenenge dimiliki oleh istrinya, itu tidak bisa. Muharramun 'alaiha bi ijma'. Wa qala ngendikan sapa Abu Hanifah, ya sihhu sah apa nikah. Li anna ladzi karena saat ini barang warasat. Wis marisi ngono sapa imro'ah bintuhu mau. Iku nama yang sinta alladzi kumalun bondo bizim matil mukatabi dalam utangnya budak mukatab la raqabatul mukatabi ora pribadine mukatab hari masalah utai kira masalah ya masalah iku haklu luwih berhak untuk disebut bi kitabin nikahi ing dalam kitab an nikah walhamdulillahirabbil alamin.